Awamu Suramrata drutong teteter jenpur makul berangkap kampian kaya wong jolor bener kan Mas. Wah piye terus pundi Kakang Mas? Wah Petro kaya dudu mawane dhewe Gogo Ponsonoka ora tedas. Wah piye Janaka Kakang Mas wong sekti wonten pengapesanipun wong pinter wonten lalinipun lanjur karepe Janaka kepiye kula badhe paring dawuhan Kakang Semar mesti Kakang Semar ngertos pengapesane Petruk yen Kakang Semar menika mboten mituhulan mboten nuduhaken pengapesane Petruk Ponokawan badhe kula birat Kakang Mas. Wah, Semar kudu ngerti ora ngerti dodet waduke. Amu Suramrata jenglampe teterejen kumakul hangap. Ambian kaya wong jolok rebutan kenjati ora wurung Ndara Werkudara mlayu Ndara Janaka mlayu Pitru aduh Tru Pati Udawa enten apa, Det? Panjenengan mlebet wonten ing madaning kapuntren menika. Petro. Aku ngerti rasane atimu, Tru. Hamsinipun nggih panjenengan priksa, kowe pengantin anyar. Agik nedeng-nedengi nandhang katresnan karo garwamu, Tru. Ha nggih. Wah, ki seneng-senenge lah Ndara Janaka rawuh ngriki. Ndara Werkudara ramung ngriki kula ken pegatan nggih mboten mawon. Nganti kula wani karo Ndara Janaka, wani karo Ndara Werkudara mung kepeksa niki jane, kepeksa jane sih ora wani asline. Ning apa-apa wong angger kepepet mbok alu-alu buntu gebungnasan gawe. Iya, Tru. Aku melas karo kowe, Tru. Awit Raden Janaka bakal atur palapuran karo bapakmu, Tru. Nun? Ndara Janaka badhe atur palapuran kalian Bapak Semar. Kaya ngono, Tru. Warung tanpurung bakal ana tembungan dandang muni kuntul muni dandang. Saya-saya Raden Janaka ki nampa pambujuking Pendhita Durna. Paribasan apa wae mesti arep dilakoni. Lah nek nganti kewenangan pengapesamu, cilik ana laramu, gedhe ana patimu, Tru. Aku sing ora tegel nyawang lakon kuwi. Mula kanggo srana ngademake swasana keparengi sinuwun Durwati kowe ditundhung sawetara saka papan kene. Aduh. Keparengi Pandara Kresna kula dipun tundhung. Kowe ditundhung, Tru. Demen aja nganti ana sulaya antarane Ponokawan lan bendarane. Basan ulang antek 3 tahun lah. Alah Te, sing sabar ya Te. Sing sabar wong ayo pokoke. Sing gedhe penuwun putra. Rekasa kok tumpuk tunduk temen gila. Enggane kon pisahan karo bojo. Yang
angger nganti tahun-tahunan sih kepriwe rasane ngatiku wong angger lagi ketunggon luput dadi RT biya di reformasi ujarku aku ya angger gawe program ya apik masyarakat ana raskin ya ora tertarik duit jatah apa-apa paribasan tau dadi kelompok tani ya di ora karik ana wong meri dadi ketua wisata ya paribasan di ora karik nang drona duh Gusti kula nyuwun kegiatan Gusti kula niki mboten salah kula niki mboten luput kula mboten ate drengki kula mboten ate colong cupu kula ora tau laku jahil medakil malah kula dadi menungso kepengin tetulung marang sepadane urip ning kula tansah dipitnah kula diwasu-wasu kenging nopo tiyang niku sami sengit kalian kula duh Gusti napa niki pacoban kula anggenipun kula niki jejodohan Gusti kula nyuwun kegiatan mugi-mugi tiyang ingkang damel fitnah kalian kula sami eling sami sadar Gusti